tiuping maruta maruta mandung saparan mangambar ongas anakku sing tak tresnani anak-anakku Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong sowan ngersaning Bapak Padhararja sak pratamu tuli pangestunipun Rama tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra Pambayun inggih menika pun Nala Gareng kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Rama tak tampa gawe gedhening atine wong tuwa ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya tole kula pundi engko jimat paripik ndayanana ing kasantosan paring pangestu paduka mawakana kabagyaning gesang kula Allah taala nggih prayogakna nggonmu ngadhep eneng pendopo pedukuhan iki Nala Gareng sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Rama Semar Badranaya Petruk Kanthong Bolong Padhararja sak papramu Petruk Kanthong Bolong pangestunipun Rama Semar wilujeng Pak bekti kula katur nggih Pak iya tak tampa pangestune Bapak Tampanana dayanana uripmu Petruk kula cancang pucaking weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestuan mawakana cahya nur cahya daging rakayuwanan pangestunipun Bapak dayanana gesang kula nggih Pak iya prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar putraning sun sing tak tresnani Ndara Bagong Padhararja sak praptamu Ndara Bagong pangestune Semar lah ra tenan nering sambikala sowanku tansah pinayungan ing kawidadan pangestuku Tampanana ya Mas walik kok ora apa-apa Petruk aja mbok sengeni bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura prayogakna nggonmu lungguh sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantura ngersanipun Bapak Semar Badranaya wah gene iso basa iso iki tok mingan prayogake Bagong nun nggih Bapak Semar sampun mboten kirang prayogi Rama Nala Gareng dalem Pak Petruk wonten dawuh Bagong piye Mir anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan merga iki ngembet marang kahanan Karang Kadempel ya padukuhan kene iki oh nggih ngestakaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar boleh nggih jalagan bab apa wae kuwi nek ora dirembug bebarengan
mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembug bareng-bareng antaraning aku, Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengengi babakan Karang Kadempel iki kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestakaken dawuh. Rada maju le do suwan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tuwa karo anak-anak sing tak jak rembug babakan Karang Kadempel. Oh inggih ngestakaken dawuh. Nyun pangapunten lho Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Ora apa-apa. Nyun ngapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Nyun pangapunten Pak Radi Majeng anggen kula sowan. Iya cah telu tak keparengake gage gewis. Kene ndang ceket-ceket nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Handra ingkang Puswita Kasiliring samirana mrih sekar gadung ngas gandanyo maweh raras retnaning driya Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Nggih dalem Pak. Nggih Pak dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kandha nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Tole nadyan Karang Kadempel kuwi mung wujud pedhukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngambek sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ngono nggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinju marang pedhukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedhukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggone Semar kok malah ora ndang cancut tali wanda dandan-dandan perkara pedhukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sawijining papan sing iso dibanggake. Duwe sawijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuhan, ya jenenging padukuhan, ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ana ing Karang Kadempel ki ayo padha digula wentah ingkang sak apik-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor.
Lho. Saka rekoso dhisik, mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambarane ikhlas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok, ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik, sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ing sak becik-becike. Kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mbaka sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun boten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau. Ngono. Ya ora. Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakasa. Koringakasa ki apa to? Koringakasa iki kok goblok kabeh. Koringakasa ki pintu langit. No. Karang Kadempel ki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padang kencar-kencar nek kene ijik peteng. Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan, sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakasa iki iso becik, papan-papan iso padang kencar-kencar, pulu wetune para kawula iso mundhak. Contoh, padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok. Napa sing ngendikake Bapak? Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora ordo diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakale mbantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel wis padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe, padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe, padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak. Nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki to Le. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwondo. Nek iso ngungkuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sapa sing luwih apik ya kuwi kang iso nekake para pelancong-pelancong. Semar omongane terus ngawur. Nek ra ngono, nek ndi-ndi kok ming lakon Bagong duta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong wis jeleh ngantian. Kowe srik ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi iki nonton Bagong Duta iki jutaan lho, Gong. Ora mung nang Indonesia tok, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol, tetep ngerol.
Gleleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nang kene tenang wae. Heeh. Ha. Mula nolo Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh, ketua pemuda kok nglek. Wah, penting lho. Cagak tuaing negara, cagak tuaing desa, cagak tuaing pedukuhan ki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom-wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula mentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, sesuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngrusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki diangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbok kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah enom-enom ku jan. Saiki ora ning nggon peteng, Tru. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Masa kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya nek kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya. Omongane mendem mayit ya bener. Dilumpukke wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakale dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh. Aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Dalah ora pangling Bagong sajae wis ngantepi karo patine. Rasaku ki ana omong ni. Lho kese. Aku ki patih kowe mingkire kok ora basa karo aku. Mengarep gelut kok basa iki cara ngendi? Kowe tekan kene rak mengarep nyekel aku to? Mengarep nyekel Petruk to? Ha ta ketara kowe ngentak kowe para Sata Kurawa. Ateges kowe arep tumindak ala karo Bagong. Gunane apa aku mbasani kowe? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Ora ana perlune. Arep kowe patih, arep aku kawula. Nek aku ora butuh basa karo kowe. Lho, yen ngono pancen tok antepi kowe wani karo Patih Sengkuni. Wis biyen. Ken biyen aku wani karo kowe, aja salah sangka. Aja tok anggap Bagong iki kere terus wedi karo Sengkuni ora. Ya meng aku ngajeni karo kowe. Ha nek wis ana masalah kaya ngene iki, wis ora ana tabeting Patih karo kawula cilik. Aku anane wani karo kowe. Lho. Yen ngono apa kowe ora wedi mati? Wong urip sing dinteni apa ta ni? Wong urip sing dinteni modar. Ku mengkari antri, tak omongi. Mengkari karepe kersaning Gusti. Gusti maringi pati urip ro menungsa kuwi wis dadi kodrate diparingi urip, sesuk bakale ya dipateni karo sing gawe urip, Gusti sing Maha Nasa. Antrine nomor pira kuwi karo aku ora ngerti. Isa uga bengi iki Bagong mati dening Kurawa. Berarti Bagong wis pinesti mati saka tanganing Kurawa sing ngersake sing gawe urip. Ning isa uga bengi iki Sengkuni potol ndase. Kuwi ya dadi kersane sing gawe urip. Ngono, rasaku ki ana omong aja mejang Bagong. Aku iki duka tok wejang. Piye ladalah, ora ladalah iki serius. Terus, hati-hati lho. Ya. Padha-padha le loro. Heeh. Sing ngarep dhewe Sengkuni, aku ya ngarep. Mburine kuwi sapa, Tru? Sapa ya Gong ketoke kok kaya nek Pasuryani kok Kartomarma. Udu Kartomarma iki brengose ora kaya ngono kuwi. Wis ditraksi dengkulmu. Udu citraksi kuwi. Weh domongi kok. Citraksi kuwi. Oh, udu to. Udu. Oh berarti Tirtanata. Walah. Udu Tirtanata. Kuwi sapa ini? Lho. Malah takon karo aku ora ngerti. Kurawa arang-arang metu kuwi.
Sapa wae, Mas? Aku Surtayu, Bagong. Wah, Jetayu. Surtayu. Surtayu, tak ngerti to? Burung. Anyaran iki. Heeh. Wes ra masalah, ra tau tepung kok kon molo tak polone. Yen ngono kowe wani karo para Sata Kurawa sing tak wedeni apamu? Dibantangane Surtayu pecah sirahmu. Maju le. Aku tak ngaso. Dibantangane Petruk ambyar. Maju, Truk. Aku tak golek es teh. Oh, pancen badut ora. Petruk ora gelem masrahke bongkoan marang para Sata Kurawa iki margane patimu. Mang maju mriki Ndara Surtayu. Nek ajeng kewirangan mungsuh ana kawan Petruk. Mbak lumembak ombak ing samudra hae ana bale lumut ambraganggeng awito dencengan Mas Tunama Sidam Skaring Bawana langgeng Kakang Ismaya ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya dene kraos batos kula tinimbalan dening Kakang Ismaya wonten ing papan mrigi Kakang Semar Guru Padararja sak praptamu pangestunipun Kyai Semar wilujeng niring sambikala Kakang kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana ya Manikmaya kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan iki apa Pak iya ayo iki Bathara Guru kok ora nggo buku Bathara Guru dewa goblok ora ngaturna bekti Bathara Guru kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Bathara Guru. Iya. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Jenenge ulun apa Bathara Guru, Pak? Hah? Jenenge ulun apa Bathara Guru? Ah kok ulun piye? Aku ngaturke bekti kok ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Engko gawe wis ganti jenenge. Iki muni ulun ki. Ulun ki nek basa kadewatan aku. Tak tonyo modar kowe. Kowe barang ulun, ngono apa piye maksude? Ora, ulune aku, gareng kae nek nyebut awake dhewe ya ulun. Oh ya wis paham aku paham wis. Nggih. Ulun tampi pukulun. Kok ulun iki aku barang berarti ya ulun to. Nek kowe ya kowe. Kuwi basane dewa kok. Wah iki engko suwe lho terus iki engko nek ora digenahke Bagong iki cah ora paham. Pangestunipun pukulun kula tampi bekti kula kunjung nggih pukulun. Iya Bagong ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat. Nggon ulun prapta ning dusun Pringapus sayekti nampa wisiking Kyai Ismaya. Nun nggih pukulun. Pukulun bekti kula kunjung. Iya ya nala garing ulun tampa. Pukulun bekti kula kunjung. Iya ya Petruk ulun tampa. Pangestu ulun tampanana nala garing Petruk nun nggih sangat anggen kawuli nun nggih sangat anggen kawuli dadosaken jimat pukulun Kakang Semar piye wonten menapa dene jeng andika Kakang nimbali dhateng Kang Rayi menapa badhe wonten dawuh saking Kakang Ismaya sing dad gedhe atimu ya Guru aku njaluk ngapura anane aku ngrawuhake kowe iki jalaran aku nampa pamotahe anakku Bagong. Ingkang nyuwun supaya kowe dirawuhake ning padukan Pringapus kene. Wondene wigatine apa Bagong ben matur dhewe. Mengko aku ndak kleru. Wis tole matura. Pukulun Bathara Guru wis rawuh eneng kene ndang cekat-ceket aturna apa wigatine. Bagong, dalem pukulun.
ana wigati apa dene kita nyuwun tulung lawan wong atua kita ngrawuhake panjenengan ulun. Sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula konjo nggih Bu Kulun. Iya Bagong ulun tampa. Angka kalih anggen kula nyuwun tulung dhateng Bapak Semar supados ngrawuhaken panjenengan menika estunipun kula menika namung kepengin nuruti dhateng pikajengan kula. Bu Kulun prisa piyambak to. Kula menika dados pangareping para kawula sak padusunan Pringapus mriki papan panggenan kula. Lah kula niki kok duwe rencana utawa duwe gegayuhan kepengin bangun padusunan Pringapus. Iya. Nanging nalika semanten kula pikantuk sasmitaning gaib ingkang dumeling wonten ing Karna bilin padusunan kula menika badhe reja, mulya, ayom, tata titi tentrem, gemah ripah loh jinawi. Ya lahir ya batin. Waton dusun kula menika nuwun sewu mbetahaken tumbal. Tumbali apa Bagong? Ngendikanipun dewa ingkang sampun paring wisik dhateng kula, tumbalipun menika mboten sanes namung kejawi setunggal pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Ngendikane Bapak Kulun sing nandur. Ulun ora nandur nang wis tukul dhewe. Oh liar. Iya. Tumbuhan liar. Ngendikanipun nika dados daharanipun para dewa. Iya Bagong dadi daharaning para dewa, mula dewa ora ndahar. Sakliyaning pelem pertangga jiwa lan jambu diponirmala. Kuwi wis dadi panguripaning para dewa. Wondene unjukaning para dewa mau winastan tirta amerta. Ingin dadi jalaran kena lara luputing pati Bagong. Wo lah nek ngoten nyata. Iya. Lah gandeng sampun nyata. Mila kula nyuwun dhateng Paduka Kulun. Kula nyuwun supados samangke paringana wujuding menapa menika jambu diponirmala kalih pelem pertangga jiwa setunggal kemawon badhe kula dadosaken tumbal wonten ing Pringapus mriki. Upami disade reginipun pinten kula nderek nek mboten disade namung dipun paringaken malah kepasang yogya katujuhe nginu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bu Kulun. Wondene Bu Kulun mboten maringaken ayo nyuwun pangapunten. Sampeyan ngerti dhewe watake Bagong. Bagong nek ora kelakon sediane aja kok menungsa lumrah. Dewa wae kula ora wedi. Arep tangan sampean papat. Nek upama gelut sampean mesti urek. Iso nyekeli kula nganggo tangan papat ning kula mboten wedi. Nun ngapunten lho Kulun karena omongane anake Semar Siragil niku kaya ngeten iki sak penake dhewe. Iya ora dadi apa Bagong. Nggih, mula panjenengan ratri menggalih. Maringke pertangga jiwa menapa jambu dipunimala siji-siji. Napa kula nuwun sewu ana dewa tak bondo teng mriki. Waduh saiki iki mendem apa ya? Dewa kok ditantangi lho, Tru. Mbok ya wis ben jenengane Bagong iki nek omong sak penake dhewe kok ora tau dipikir ngono nek kedadian rak ming njur sambat karo bapak. Bagong iki rak ming kaya ngono kuwi. Ngaten mawon lantri paring dawuh. Ong pilahing. Kok malah janturan? Ora janturan iki sebutaning dewa Bagong. Nggih, kepripun? Yen kita nyuwun pertangga jiwa jambu diponirmala Bagong, gandeng kita kuwi anake Kakang Ismaya. Mula ulun tentu maringake. Asli? Iya tenan. Yakin? Iya. Kula mboten pengen lho nek namung tinggal janji tok. Ora Bagong bakal ndak paringake. Saestu? Iya Bagong nanging ana syarate. Syarate napa? Bagong, nun ulun kuwi susah. Sebabe ulun kuwi pendak-pendak sumurup karang wong tuamu. Ulun ki rumangsa sedih ati ulun. Lho, sebabe napa? Wong sak jagat ki padha nyembah kelawan ulun. Kabeh padha manembah kelawan Manikmaya. Ya Bathara Guru. Nanging siji titah ing ora gelem nyembah kelawan panjenengan ulun. Ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun. Ulun isin pendak-pendak dimidhangetake sarta dipiarsake dening wong akeh. Sinten Bu Kulun? Wong sing murang tata niku mang paring pangandikan.
Mengke kula ajare. Wong karo Bathara Guru kok ora ngerti tata krama iki, wong menungsa ora ngerti unggah-ungguh. Mangendika apa kula? Ulun kepengin. Kepengin apa? Pelem ora Bagong. Ulun kepengin titah kuwi mengko nyembah kelawan panjenengan ulun lan nglakoni tata krama selama ing titah liyane. Sinten titah menika? Ulun tak matur kelawan Kakang Ismaya. Nggih, mengke nggih Bapak nggih ben melu goleki Kakang Ismaya. Piye? Kula badhe nyuwun priksa menapa Kakang Ismaya menika tresna kalian Bagong. Sadurunge gareng karo Petruk, kuwi dadi anakku sak temene anakku sing barep ki Bagong. Wong iki dumadi ingkang sepisanan. Mula tresnaku karo Bagong ki ya lahir batin tenan, ora sembrono. Menawi panjenengan lahir batin tresna kalian pun Bagong, tegesipun Kakang Semar sagah nindakaken menapa kemawon kagem Bagong. Mesti wae gelem wong iki anakku sing tak tresnani. Selagine ngrawuhke kowe wae aku wani mergo dijaluki karo Bagong. Nek ora tresna tangeh aku bakal ngrawuhake kowe ana ing padusunan kene. Menawi ngaten kula nyuwun. Kowe nyuwun apa Bathara Guru? Kula nyuwun pelemertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kula paringaken dhateng Bagong. Mboten namung setunggal nanging pinten kabetanipun Bagong badhe kula aturaken. Nanging setunggal syaratipun. Syarate apa? Kakang Semar, Kakang Ismaya kedah nyembah, kedah tata krama kaliyan ingkang rayipun Manikmaya. Kakang Semar kowe kok ucul klambi iki ngapa? Kok ming katokan training? Sik Pak, sabar Pak. Bareng Bathara Guru muni ngono kok mak tratap ati. Kakang Semar, syarate Kakang Ismaya kudu nyembah karo Bathara Guru, kudu tata krama karo Bathara Guru. Mula aku terus ganti salin sandangan warok. Karepmu piye? Guys, ngene iki nek ming jak gelut aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagong nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah Bathara Guru, aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja. Pak. Kowe bapak kowe. Nek bapak dipaksa nyembah karo wong ora wajib mbok sembah, aku ora ikhlas. Aja sayang. Iya. Aja, Pak. Nek ora kowe arep ngopo? Wis iki tak uruse, ora usah melu-melu. Aku ora nganggo pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek Bathara Guru ora maringake, ora masalah. Kowe ngerti to, aku bekas maling. Ha iya. Pak colong pelempertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aja kuwatir, ora ming siji tak bedol sakwise. Bathara Guru, lho. Bagong kok ora tata krama karo panjenengan ulun. Merga tembung sampean seklimane nyocok teng ati. Nyocok teng rasa. Iki bapak kula Bapak kula niku wong terhormat. Bapak kula niku nek nang terminal we dundang den karo kere ya, Pak. Maka dadi sampean ngunekke bapak ana syarate. Ning Semar kudu nyembah, kudu tata krama karo Bathara Guru. Sampeyan iku dumadi saka kungendhok, ngono. Putihane bapak, kulite siwataga. Sampeyan iku tiba enom. Ora ana sing enom kok duwe niat sing tuwa kon nyembah, sing tuwa kon tata krama. Dewa macem apa kowe nek kaya ngono kuwi? Gong ora kurang ajar. Kowe cerewet meneng kowe. Ora nek wedi rasa melu-melu. Gong aku ming elekke. Petro bali ana. Lho kok bali piye to? Cah jire ora. Meng karo Bathara Guru wedi dumedheke tangane papat. Nek tinju terus sarunge papat ngono piye? Aku ora wedi, aku nggo sarung akeh banget. Ana sing tak plembongke barang. Bagong pancen lambene sak penake dhewe. Lah kok dadi kita malah getak-getak karo panjenengan ulun. Merga kowe ora tata krama ru. Lho. Iki Ismaya, kowe Manikmaya, Teja mayane Toga. Arep sampeyan iku dadi dewane para dewa.
ning kudune kowe iki ngajani karo bapak. Nek perkara pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala kok bapak kudu nyembah karo kowe. Ora iso. Ora mungkin aku sing ora ikhlas. Bapak gelem ning anake sing ora ikhlas. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Lho piye iki? Wis ganti training e padake rawani. Iki siap nek ping kong gelut. Arep kowe nggawa dewa-dewa Triamin Wataknawa. Triamin iki sinden. Apa? Tridasa Wataknawa. Wah, ndeng Tridasa Wataknawa. Aku ora wedi. Apa anggem aku wedi kok njajal marep tak pamerke karo wong padusunan Pringapus. Nek dukuhe ora mung karo menungsa, karo dewae wani. Waduh arep ngleleng kereng. Ku cerewet ngopo bali ngono. Ngopo kok nundung aku terus ngomong kowe lambene elek. Ana wong arep tampil dadi seri kok. Kowe kok senengane ngono gegol-goli. Kakang Semar kados pundi? Aku tak lepas. Terus perkara iki wis kono. Perkaramu karo Bagong. Lah wong niatmu ya ora apik. Kowe ora nganggep aku ki Kakang. Najan ta aku wis urip ana ing alam padang ning nggonmu duwe rasa gedeng keburu sengit karo Semar. Isih mbok ndem ning atimu. Mula nek nganti kowe diwaneni anakku aes kuwi pitukane. Wong nyatane aku ki ya dewa. Aku ya duwe kewajiban tumrap pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Aku urung tau mangan siji wae urung tau ngrasake. Anakku ming-ming ngrasake kok syarate wong tuwa kudu ndilat tlapakanmu ki. Kowe iki ndek nalar apa ora? Nganggo pikiran ngomong. Ora sak penake dhewe. Sirahe dikai mas-masan kaya ngono kok. Uteke ra jalan. Wah, kok dadi kaya to? Gong koyo pikir wis kowe meneng iki wis kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan tak adepane rek. Nek nganti Bathara Guru nesu, pedusunan kene dilebur, ora masalah. Ora masalah. Aku mati nang dusunku sebagai kusuma bangsa, mbelani bumi kelahiranku. Oh, Arom jenengku. Dikenang sepanjang masa. Ora kaya kowe. Kadus kok jagake mengono genduran terus. Apa kuwi? Ana wong ngecapke gawe KTP ditarik 100 ki cuma model dia tak takon. Ora wae. Oh, wae aku ngerti sambate masyarakatmu. Mula kowe iki ora bakal ditresnani. Ya wis ben ngarane ora ngono ya ora entuk dhuwit. Lah, kuwi gene kok. Wis saiki muni yo. Wis saniki kersane pripun? Kita wani karo panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Bagong, kita wani karo para Jawata ditenono. Ulun metu saka ing padukuhan, nglumpukake para dewa. Ulun dawuh lamun Pringapus kene bakal tak lebur. Ora bakal ana titah ingkang urip ana ing Pringapus. Lah, kuwi apa ora jahat kaya ngono kuwi? Wis saiki aku tak takon, kawulaku salahe apa coba? Ora salah, sing salah ki Bagong. Nek arep mateni ana Bagong. Nek arep nglebur Bagong, ora nglebur masyarakatku. Masyarakatku sing ora salah. Hah? Kok ngono kok dadekke dewane para dewa? Kok ngono kok dadekke petinggi ana ing Suralaya? Model apa kowe? Kowe iki nek upama uripe ning jagat, kowe iki dadi petinggi ning donya, aku wis nglumpukke masa tak kon demo kowe. Ora peduli aku. Aja ngembe karo wong kaya ngene iki. Arep piye? Arep nglebur Pringapus ora nang kene papane wong Bantayuda. Kenteng apa Pak Konden Pak? Wong ora iso tantangan kok. Kenteng kawat blabar waja. Kenteng kawat blabar. Blabar waja. Lena dae ora pinter ing blabar-blabar. Kenteng kawat blabar waja. Nek ngono dititani. Kowe apa aku sing iso unggul yudane? Wela dalah metu njaba Bagong. Hah? Metu njaba. Iki dewa ora mulang sing apik ya kaya ngene iki. Nek wis ijab, nek wis resmi aja tokke njaba. Bales malah. Sirahe ditutuki gite ora. Sampe nae dhewe. Ayo sampean metu tak tututi Bathara Guru.
Saiki aku tak takon, balamu ya apa? Kekuatanmu ya apa? Bathara Guru kok tok tantang? Mangkel kok. Nek ming mangkel ra ya iso dipeper to. Wong ki nek kuning ngujo mangkel kuwi bakale ora becik. Apa-apa sing arep ditindaki dipikir tuna lan batine digelar, digulung. Njuk apa? Bathara Guru kae dewa. Wis ngerti? Sing ngomong nek tukang sumur ya sapa? Ning kae Digdaya. Aku ora wedi karo Digdayan, Pak. Aku ora wedi karo kekuatan. Zaman saiki kok ngandhake kekuatan kadigdayan. Nonsen. Wah. Ora ana ta iki sing dienggo kekuatan ki ming otot karo tenaga. Oh tenan. Nek muni Bathara Guru ki ora cerdas gegaman, arene bendone ndiase. Ora ana wong saiki ora cerdas gegaman iki. Wong saiki iki kulite empuk-empuk. Balunge iki getas-getas mir. Tak omongi, nek wong biyen aku percaya mergo sithik-sithik nglakoni tapa sing ora sengaja, mlaku adoh mergo ora ana kendaraan. Ngelih mergo sandang pangan larang. Kuwi dadi tapane wong biyen. Mula wong biyen ki ampuh-ampuh. Wong saiki kok muni ampuh, ora mangan sedina sambat ing arwara. Kon mlaku kowe ora gelem ming tuku rokok ning arep omahe numpak kendaraan. Ampuhe nggo napa aku tak takon. Bener ngono ya omongane ya cocok kok ya. Wong saiki iki angel nek kon prihatin mlaku kene kono yo numpak motor wae. Ya ngepit aku boncengke. Nah. Kon tapa sing ngendi? Heeh, wis coba. Bathara Guru wae muni ampuh. Jajal kok adepane. Wah, pancen kowe iki ngeyel. Ora mung karo Bathara Guru, karo kowe tak ayeli kok. Apa meneh Bathara Guru? Ning tandang ana dhewe lho. Bapak ora melu-melu. Bapak lenggah sing sekeca. Mantumu wis gaweke teh. Wis tak gelarke karpet. Oh iya. Lenggah sing kepenak ngunjuk. Udut. Ya ya. Anggere udut sing filter tak cocok. Sing filter tak cocok aku. Oh, sing kretek. Oh iya iya. Sing wis kuning-kuning nek. Lah ku nyimpen 7 tahunan, Pak. Udut marai mendem kok ditawake. Aku ya ora melu-melu lho, Gong. Aku wedi karo dewa. Ora sampe melu, tanganmu dekle, sikilmu becik. Matamu kira. Nek kon perang bakale ora bakal trampil. Aku melu ora, Gong. Manut kowe. Kowe tresna ora karo aku. Nek kowe tresna karo aku ya ngewangi aku. Nek tresna ya ora sah, ora masalah, Tru. Aku ijene wani kok. Aku mati ning dusunku. Aku bangga, Tru. Nah, aku ora bakal apa gelo. Aku bangga mergo aku ndepani memperjuangkan nasib masyarakatku. Oh ngono. Ora mung doteng peliri. Wis ana Pak, munjuk edang. Iya. Halo, nek jopo? Ya. Ora mlebu kamar lho, Pak. Ora. Mantumu lagi bubuk? Ora. Kok jejeri. Kok alasane kowe arep tilik putu, ayo cilaka. Ora. Aku nang ngarep TV. Weh, ana apa, Pak? Eno. Iki kotakan iki apa iki? Oh, uduh kuwi. Padake TV ora. Ora duwe to, Gong. Makane aku ketinggalan berita. Rek ngarep perang ora? Ora. Ngaso? Ya. Wah, dipenake aku. Kakangku sing tak tresnani. Bentuke kaya ngono. Angel golek kakang bentuke kaya ngono awake ting cethuki. Buandem watu sirahmu mudar kowe. Dar, iya. Ora rebutan. Gareng pisan sok rebuti ngene bapak. Reng ngene bapak ora direbuti lho, Bang. Ora. Mangan saknane. Iya. Segane ndi, Bagong? Ayo kuwi meng sak gegem kuwi. Didom sing adil. Diokaile mamah ora wareg. Aku ngrasake kowe iki arep guyu e, Gong. Mamah kerep kok njur. Lha ndak dadi jenang. Nang cangkem lajur kae terus dadi dilek rak suwi. Truk pernah ora, Truk? Ora. Kowe lha denak iki do tegel karo aku tenan ta iki? Aku ora ndek masalah karo Bathara Guru, aku wedi nek karo dewa. Ana ngasuk kono? Nang mburi dhewe. Wo. Mburi omah dituku apa, Gong? Oh wis. Ya syukur nek.
Oh, mburi omahmu sarean lho, Gong. Ha iya. Turu kono. Guandem watu. Mburi omah sarean kok kon nuku. Saya suwe kula ngematke pendak-pendak. Nuwun sewu wong sampeyan ya wis ora kersa siram. Mboten kersa resik. Anggere kula salini sarunge tenggen. Nuwun sewu tenggen pupu kok enten belang-belang. Monggo saya suwe nek kula wis padhake pendak kula usap ngangge lenga klenthik. Malah abing. Sampeyan iku jane kenging sakit napa lho, Mas? Mbok inggih nek nganti keterus-terusne sampeyan sakit niku wong lara niku kembange ming mati. Nek sampeyan mboten nonton kula aturi menggaliaken Kang Putra. Si Bobby kali si Bernadetta menika. Tasih alit-alit. Reng, apa? Aku ki jane tekan kene arep nangis. Wah, anake Bagong iki jenenge Bobby wae. Aku dhewe ya ora ngerti. Oh, biasane Bagong iki nek ngundang mindul ngono. Kul jenenge asli Bobby. Sing wedok sing umbelen kae apa? Mau bojone muni sapa? Bernadetta. Dengkele atos. Aku ora ngerti biyen jenenge tak kethake. Omongme anake Bagong kok jenenge le dhuwur men. Awangen ta, Tru. Kae lho sirahe Bagong ditaleni pentil pirang-pirang kae. Kae gek kena ngapa sirahe? Lah wong ora gelem omongan kok. Senok. Dalem Rama. Sing ikhlas. Sing sabar ya. Pancen ya wong jeneng urip ana ing alam padang kuwi sok nampa pacoban. Sing jeneng lara ngono kuwi ya tumrap aku mujudake barokahing sing gawe urip. Disyukuri. Dene bojomu si Bagong isih diparingi lara dening sing gawe urip, dening sing maha kawasa. Ngucap syukur kuwi ora mung perkara nalika seneng. Ngucap syukur ki ora mung nalika waras. Ning nalika kesusahan ya wajib ngucap syukur tegese isih diparingi susah. Apa to kok isih diparingi susah tegese Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Diparingi lara ya Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Nek kowe seneng terus tanpa susah, malah kowe duwe rasa kuwatir. Uripmu diuja karo sing gawe urip, merga wis wegah ngandhani karo kowe. Semono uga nek waras-waras terus kuwi ya wajibe kowe kuwatir, merga tanpa diparingi rasa lara. Engko nek ujug-ujug lara, wah wong waras terus ki nek lara teksek. Nggih. Bapak ngendi kok kaya ngoten niku kula terus kelara-lara. Wong nyatane Mas Bagong niku ora nggih awis-awis sakit to, Pak. Iya pancen bocahe ndablek. Bagong ki ora tau lara merga ora percaya karo lelara. Ngono? Nggih, ning niki kok mboten purun maem napa-napa. Sega ya ora gelem. Mboten. Biasanipun niku nek esuk senengane jenang sungsum sok entek 6 piring. Niki kula tukake ya ora doyan jenang sungsum. Ora, Dik. Jane larane Masmu ki ngapa? Larane iki kenapa kok sirahe dikareti nganggo pentil kaya ngono iki? Waune niku jarene mung mumet separo. Kula ya omong nek mumet separo ya ndase digawa separo wae. Nesu kula dituthuk ketel. Niki lho tesih tatu. Aku ya kurang ajar wong mumet separo kok sirahe kon gawa separo wae ora. Nggih.
Saya suwe-suwe jare mumete rata. Terus sarean terus ngenten iki mboten purung tangi. Anggere kula matke saka kadohan niku wig-wigan. Awake dikukuri. Monggo nek ngukuri awake niku kalih meremlek kaya penak banget. Saya nek esuk kula tangi turu terus adus niku Mas Bagong niku sirahe ditaleni pentil kali tangane mlebu teng sarung karo ngene niku. Lho janjane iki ora penyakit kok, Dik. Kuwi iki wong cerobo. Wong Bagong iki ora tau adus, ora tau ganti, ayo wis penyakite kulit werna-werna. Enten niku dikukuri. Terus sok-sok omong kali kula niki. No. Kula napa Mas? Wong nyai isih wis lara ya isih gojek lho Mas Bagong niku kula niku ya sok geli ya sedih. Gojeke piye? Kukur-kukur niku kali munino no tak andani no. Ndok apa sing paling enak? Kula ya ora ngerti ta. Ya ndok dadar. Tuh ngene. Ya ndok ceplok. Mas Bagong muni tuh. Terus kula muni, "Lah napa, Mas? Ndok sing dikukur esuk-esuk." Aku iki dagelan nek aku gara-gara karo Bagong e. Kok ditokke nang omah. Trembelane lah. Malah dikandhake werna-werna. Amake niku ting blentong niku lho, Pak. Kaya ketemplekan emping. Kulite bekisik nika. Niku nek sedina niku waune enten siji terus pindah dadi enten telu. Saka telu mengke pindah enten 6, enten 7 lan sawah meh rata kaya ngenten niku. Wah, kuwi jenenge rambak. Ora kaya Brabak. Kesiki lalarane iki tekan dindi kok rambak-rambak ora. Wong tuwa nek mung panganan tok. Aku ya ora ngerti jenenge. Lah, apa kowe wis nyusul Pak Mantri? Mantri kesarasan kuwi lho sing eneng padusunan. Pak Mantri niku nek kula parane mboten tau teng griya. Duka jare teng pundi kula ora ngerti. Jarine nek tetek teng cedhak pabrik kotang liyane kaya. Ning wis ketemu, Sampun. wis diperiksa. Mpun dikeki salep. Oh. Lah terus Salep niku kula singgahke teng dapur. dapure Kula nek omong sampeyan ampun nesu lho. Nggih teng dapur niku teng pawon. Lah saking okehe tangga teparo dienggo sikatan tangga kula. salepe mau. Nggih. Mas Bagong ora iso tak salepi manggo nyalep gusine tangga teparo niku. Ayo wis malah gusine putih-putih. Ale untune we putih gusine. Jane aku tak takon bojomu ki iso Bapak Gerang ora. Aku tak takon karo kowe bojomu ki iso jak omongan ora? saged nek jane niki nggih menawa merga ditiliki tangga teparo kalih dulur-dulure iki terus aleman. Weh, coba kowe semingkir sik, aku tak omongan karo bojomu. Nek wong tuwa omong ora diwangsuli malah tak undangke Yama Dipati mesti jiabut nyawan. Ampun kaya ngaten Pak nek ngendika niku kula niku nek perkara kelangan Mas Bagong kuwi mboten napa-napa. Ning sing ngopeni Bobi niku sinten. Wong kaya ningi bocah niku saya gedhe, saya pinter, saya si Bernadetta menika jan. Jane biyen sik jenengi sapa?
Ning jenenge Mas Bagong ning mboten entuk konangan kalih kakang-kakangne mengke ndak diecek ming anak Bagong kok jenenge werna-werna ngancen niku. Coba kowe mundur sik. Aku tak guneman karo Bagong. Oleh. Bagong aku sing teko karo kakangmu Gareng karo kakangmu Petruk. Iso omongan ora Oleh. Ora wandan Jawa. Nek kira-kira dayae ora nggo apa-apa kon minggatno. Niki Keng Rama Bapak Semar karo Gareng karo Pakde Gareng Pakde Petro. Nek bapak entuk mlebu ruangan. Nek Gareng karo Petro aja, kae cah mentolo e. Arep aku lara iso ngentek-entekke apa-apa kae. Ya ora ngono Gong aku nggawa kates kok Gong. Tenan? Heeh. Lha ompek nang ndi? Ning ngarepanmu mau. Ora. Mulai-mulai wong lara kok dobeke nggone sing duwe dhewe ra. Penyakit to kuwi. Ya sing penting bahane kowe menek dhewe ra aku sing menekke ngono lho, men kowe iki kepenak le mangan. Bagong. Dalem, Pak. Kowe iki lara apa? Aku ora iso ngrasake awakku, Pak. Aku titip senuk ya, Pak. Bagong. Sing apik nek omong. Ora sok titip-titip kaya ngono kuwi. Kowe iki iso omong kok senengane titip sing ora-ora. Aku wis ora kuat ngrasake sirahku iki, Pak. Rasane cekot. Senut. Lara tenan, Pak. Lah maune kowe mangan apa? Aku ya mangan sing wis mateng-mateng kuwi. Sing mentah tak tekke senuk ya, Nok. Nggih. Aku sing mateng-mateng kuwi wae. Lah terus apa wis ditambani? Wis dituntun undangke Pak Mantri ning ora nggawa sotek. Aku mung dikai salep. Awakmu kok ting gruweng kaya ngono kuwi? Aku dhewe ora ngerti kok, Pak. Iki maune mung mlentring cilik. Tak ukur pecah banyu, jebol banyune iki nek tiba ning awak sing waras dadi mbrabak. Lara tenan, Pak. Aku jare sok tok kukur. Dek mbiyen dek urung nyanyah. Tak kukur ki penak tenan, Pak. Nek wis nyanyah ya suwe-suwe perih, Pak. Lara tenan. Awakku panas kabeh. Tensiku tinggi, Pak. Iya. Gula darahku munggah, Pak. Iya. Kolesterolku. Ora iso ngarane kok. Apa jenenge? Kolesterol. Kolesterol kok kolesterol nempel raimu ki, Pak. Kolesterolku ya dhuwur, Pak. Duh, jan lara tenan aku nek ngrasake kanan kaya ngene iki kowe gek tambane apa, Pak? Tambane apa? Apa kowe mentolo nyawang aku ngeteh-ngeteh kaya ngene iki ra nyambut gawe? Nek aku ra nyambut gawe, bojoku mangan apa? Anak-anakku mangan apa, Pak? Aku dhewe ya bingung, Bagong. Lanjur kudu piye? Jare kowe iki dewa, Pak. Jare kowe iki Sang Hyang Bathara Ismaya. Mbok ya semedi ra ketang sedhela, Pak. Semedi ya manteng pangestimu. Nek nganti aku ki cilik ora iso mari gedhe, nganti aku ki almarhumah. Almarhum tok ora almarhumah. Almarhumah ki wedok. Soale aku lek dikubur nang kuburan wedok. Oh iya wis ngeyel ora. Almarhumah. Sapa sing ngopeni anakku? Sapa sing ngopeni cintaku senok iki, Pak? Pokoke mentala, Pak. Terus kancane Gareng sapa? Kancane Petrus sapa nek gara-gara? Apakah hanya sampai sekian cerita dari kesuperheroan
Ketua Pemuda Karang Kedempel, Pak. Apa kowe mentolo, Pak? Kanan kaya ngene iki aku tutulono, Pak. Omongane ora cetha. Iki meh stroke. Waduh. Rumah sawu kok anggere wong cilik kok malah diwedeni penyakit to. Penyakit iki ming awake ting blentong kaya ngono kok nganti tekan stroke barang. Kula nyuwun dipun tulungi, Bapak. Kula ingkang putra mantu pun senuk nyuwun supados Mas Bagong menika dipun paringi saras, Pak.